Kon sembah miring ulun kapura bore sang mara bengorat sabananing kang mlingkanan sing tasih Ilahe ngawi geno Mastu Purnomo Sidam Mastu silat mring panjagat karana sirantondo kawi sesani bisono sono sinawu ngelangen wilopo estu maksil stantun lampahing budoy jinantur tutur katulo telo tulat melap dieng paradya winirisuta kumpama prameng niskara karana diya tumiying jaman purwa Winisudha terah ingkang dinama Dawa Winaradi tameng lawa tumangya teka kuasane Bukit tamun renggeng kalambang matumpo-tumpo. Marma panggeng panggung sang mreweng kota segebyar dumadining wayang purwa. Anenggih negari pundi ingkang kaeka adidasa purwa Madya wusananira murwakani tembung eka sawiji dasa 10 purwa wiwitan madya tengah wusana pungkasanira adili luwih lamun kapadosan 100 tan antuk 1000 tan jangkep petiga kathah titah ing Jawa ingkang kasangga ing pratala kawunenganing angkasa sarta kathah negari ingkang samya anggana raras Boya kadi negari ing Wirata ya praja ing Gangga Narmada. Nyata lamun negari Wirata ingkang kinarya pambukaning Cinurweng Kawi nalika semana pitados kaliyan ujaring pujangga negari ing Wirata kinarya purwakaning Cinarita. Wenang den kocapake panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto raharja panjang werdine dawa kunjung ing aran dhuwur sineksen kawula dalem tiyang alit sumawana lan Indra manca negari Nalendra Wirata tuhu ingkang dawa kuncarane dhuwur kasinggihanira sarta jembar polatane Padang obore ketitik Surya Pantara Ratri baloba ing sesami demen anggeganjar marang kawulane. Paring boga marang kadang saha kawula kang nandhang kaluwen, paring obor kadang saha kawula kang nandhang peteng jagate. Pasir pawukir, pasir samudra wedi wukir harga ya gunung. Sinawang saking Mandrawa lenggahing negari Wirata ngajengaken wukir dedongko mengkeraken samudra loyo nganan ngiringaken pasabenan pategalan kinapit benawi saha mangku Banjaran Agung lir samudra kang tanpa tepi jembar rupake negari pranyata kacandra loh jinawi loh wardine siti tumumpang warih jinawi tulus ingkang sarwa tinandur subur ingkang sarwa tinancepake
Apa to kinarya pratandha wiji datan manem kabekta kukila miber kecer dawah mungguing sela satemah tukul ijo royo-royo gegodhongane angrembaka woh-wohane. Guring cinarita jaring dalem tiang alit nandur pisang bisa awoh kencana saklagine pupuse wae mujudake cindhik. Gemah sarata ripah, gemah lakune dagang lairnah kuda, bakul lan sapanunggalane. Surya wantarning ratri datan ana pedhote labet tebih saking sangsanging marga. Ripah mratelakake kathah kawula dalem tiang alit ingkang sami suwita yen dinulung papan jembar katingal rupak jejel riyel abibit adu tritis nadyanto. Kathah pasintene kawula dalem tiang alit. Negari Wirata wenang den ngucapake kareta tata turaharja. Kabekta duk nalika semana negari adoh sekolaku ning Parangmuka. Adoh sekolaku ning Kadurjanan. Ora ana kawula kang darbe pakarti sekilan panasten milik darbening liyan. Senadyan kathah kawula dalem tiang alit ingkang sami gadah ingah-ingah pitik iwen kembangan maesa lan sak piturute rina pantaraning ratri datan wonten kandhang labet kinancingan pranyata mboya ajrih lamun kaicalan. Negari Wirata tansah sayek saeka praya karena sakathing abdi dalem kawula tiyang alit minggahing prajurit nayakaning praja. Surya wantarning ratri ngetingalaken manunggaling karsa. Hangangkat karyaning bangsa semanten wauta kabekta lumahing bumi kuruping angkasa kathah negari namung sajuga negari Wirata. Tuh dasaring Nalendra ingkang dibya sura sekti kalintang jayaning perang pramila dumugi jaman samangke tasih katingal ageng daya perbawane kraton. Menang den ngucapake gawat keliwat wingit kepati-pati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Kinarya pratandha goreng cinarita kukila miber ngungkuli kraton. Dawah kantaka luntak ludira dadi lan sirnane. Barada nempuh kraton mangemper-emper mendung ngungkuli piyak padha saknalika. Kambuane kraton ingkang semanten pracinani keparinging jawata ingkang ngakarya jagat sampun dumugi titi wanci sura dira jayan ingkang ngarat lebur dening pangastuti saha wilalan Nadendra. Mangkono yen to Cinandra kacaritaning Nadyanto sehari rati datan ana pedhote pinunggel onang carita. Lah sapa to wau dosa namane Nalendra Wirata dosa 10 nama mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Baginda Maha Raja Maswawati. Ya Sang Durgandana. Nadyan sampun keladuk yuswa nanging keparinging jagat tansah kukuh sentosa. Ratu ingkang berbondo berbandu sugih bondo sugih sumitra sugih sedulur kang sobo lan makuwon hanjlaning rame ingkang dedhepe moncer kondhanging kraton nganti ora ana bedane wayah rina kelawan ratrine. Ucap nalika semana rinuju titilaksananing gati Nalendra ngawontenaken piswanan agung lenggah mungguing dampar kencana sinebo sangganing Prabedya manggung ketanggung Jaka paloro-loro samya ngampil upacaring keprabon. Banyak dalang sawunggaling kaculas dipanggo kang samya rupa kumrebut laring manyura kanan kiring kungas gandane kang nata pindha wrayangan mblabar dumuging panguraan temben lulusan sifat kamanungsane panyayah Sang Hyang Bathara Darma Hangejawantah binayang baeng sangganing Hapsara Hapsari nedya mengambar-ambar gandaning Sang Srinarata hangebeki sajroning Pasewangan Agung Negari Wirata. Kawus tinggal Pandur Biswanane para nayaka awit mantri adipati bupati penewu jajar demang bekel bau pengalasan begamber blabar yayah tumpang dengkul pasibane para kawula
Parandene jinem jenjem datan ana ingkang sami anyabawa kaperbawan wingit wimbane sang katon. Ingkang sami kepareng lenggah madyaning Datulaya. Menika to warnane Sang Hyang Pandhawa ingkang sampun kelakon anglampahi paukuman 12 taun kasetrakaken wonten ing Wanakamyaka miwah sesingitan sesingulon setunggal taun mapan ing negari Wirata. Nggih kawon sesukan dadu mring Sang Nata Prabu Duryudana duk nalika semana. Tidhem permanem sabane walang alisik gegodhongan tanana ingkang ngubah. Samirana datan lumampah dupi Sang Nata Wirata mulat kawontenane ingkang wayah nenggih para Pandhawa brol mijil punang waspa sawetara muwun madyaning dampar kencana. Enget lelabuhane para Pandhawa ingkang Wisembada bingkas Angkara Rajamala kencaka rupa-rupa kenca ingkang bakal merang Kampujingga miwah Ambrasta titah Candala ingkang bakal gawe karangabang. Watak kang sinandhang dening Prabu Susarma Dewa nalika semana sirna sedaya memalaning inggih memala-memalaning jagat Wirata. Nadyan milipun ang wasta ananging sejatose mesem sajroning wardaya bombong birawaning manah lan penggalih. Dene Sang Nata Wirata jebul tinemune. Tinemune tasih nyumur wikanti netra walaka. Para wayah Pandhawa katinon sehat tanpa cacatan ana kurange setunggal menapa. Tansah pinaringan slamet wilujeng saking ageng kobar blabaring dahana ingkang mangalat-alat sajroning crita lelakon Bale Sigala-gala. Njegeges marem Sang Buminata tumuli ngucap raos syukur ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Nalika semanten dereng wonten wedaring sabda kejawi memuji ngarsaning Gusti Tuhu pangentikaning Sang Prabu Durbandana ingkang dereng kawiyos sing lisan. Leng-lenging driya mangu-mangu Sritinon ing pasewakan busana maneka warana
Sebak puspiting udyono miang panjraing sarawa rukma ranggeng manik Narawata ora banyo sumirat kenyaring tejo leliweran lereki let sisiring dadit wimbuh kekondo amreng katiuping maruto mandura saparan mangambar ungas Wangagung muga tansah paring pangayoman para abdi lan kawulane. Jagat yo Bathara. Putu-putu kunggir para Pandhawa, Kunta, Werkudara, Janaka kembar Nakula Sadewa. Wah, ujaring para kakinini, para sepuh, para kina nyebutake yen to kamulyan lan kabagyan kudu pancen tinuku kati kasengsaran linambaran pambudidaya lan laku prihatin laku tirakat sinartan melenging cipta tansah pasrah marang panguwasaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Wondene sakwernaning pacoban ning urip kuwi mau dadi pendadar panggasaing jiwa. Wekasane dadi menep atine lantip panggraetane. Landhep pikire kang sarta titis wicarane. Satemah bisa natas sakabehing lelakon kanthi tuntas. Nggih, Kunta. Wiwit Pandhawa nalika semana kalah sesukan Dadu banjur kudu nglakoni paukuman 12 taun lawase urip ana ing alas Kamyaka. Setahun umpetan ana ing negara Wirata nganti pun eyang wae ora ngaweruhi. Tumekane anggonku
nyumurupi dhewe nalika semana ana ing lelakon Wirata Parwa. Nalika semana sliramu kabeh anggone nindakake dharma paukumaning para Pandhawa Stinuku kanthi laku bareng kahanan nglakoni paukuman malah Pandhawa ora gingsir-gingsir anggone nglakoni dharmaning kabecikan ger. Ana buktine pirang-pirang lelakon wiwit Rajamala rupa kenca kencaka rupa ingkang bakal ngrubuhake kanalendranipun eyang nalika semana kabeh bisa biningkas kabeh bisa tinumpes nalika semana ger. Mula sak temene wiwit pundhate lelakon Maurina pantaraning ratri pun eyang ora jenak nendra. Ora jenak nendra. Ora enak lamun to andhahar. Mergo pangrasane wong tuwa kaya aku iki akeh pitungane. Petungi wong sing wis tau digawe becik mono tansah ngenteni besok kapan nggone pen eyang bisa males kabecikane putu-putuku para Pandhawa. Besok kapan nggone pun eyang bisa melunasi marang nggonku keputangan budi marang putu-putuku para Pandhawa. Mongko yen ngasih aku urung iso nindakake sawiji-wiji umpamane aku ke utang aku durung iso nyarutang tan wande anggonipun eyang iki manjing ana ing loka boka manjing ana ing kelanggengan mestine iso wae dadi srimpet yen aku durung bisa males kabecikane para putu-putuku para Pandhawa nggir. Mula saben-saben aku ngajab sak pejagung marang Pandhawa kabeh ana bab sewiji-wiji ingkang ndak enteni kejaba apa punta. Werkudara Janaka karo kembar. Besok kapan anggonmu bakal njabel separo negara Ngastina utawa wetahing negara Ngastina? Besok kapan sliramu wani kendel maju kumaluhur ing Duryudana ngungasake kaprawiran? Besok kapan sliramu bakal njabel negara Ngastina wetah kalebu Indra Prasta sak jajane nggir putu-putuku para Pandhawa. Anjra ingkang puspita kasliring samirana amring sekar gadung ngas gendanyo maweh raras retnaning driya Yunagunging samudra pangaksami Kanjeng Hyang kepareng matur estuning kumala ing rembag pun wayah sak kadang
menawi Koko Prabu Duryudana boten kepareng maringaken negari Ngastina. Pandhawa trimah nampi wangsuli negari Indraprastha kemawan sampun lega Kanjeng Eyang. Tinimbang mangkenipun dados ajang pasulayan dumados sing perang ageng antawisipun kadang piyambak mongko namung rebat kamukten menapa boten saru dinulu ing akathah mila saestu niat kawula badhe tindakaken jernyatane para putra lan ugi para Pandhawa inggih ingkang wayah sampun pundhat anggenipun nglampahi paukuman. Nanging yen Koko Prabu Duryudana awel ngulungaken separih negari Ngastina pun wayah para kadang Pandhawa cekap nampi konduripun Indraprastha kemawon sampun trimah Kanjeng Eyang. Lho. Kosek to. Lah kok banjur mliyur lentur kaya mengkono adeg-adeging putu-putuku. Kowe kudu bakoh, kudu kukuh lahir batinmu, Nger. Ngastina kuwi sejatine darbening para Pandhawa. Mergo baline negara Ngastina mengko bakal dadi jalaran sirnaning angkara murka lan mulyane para kawula lan hambane Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi anggonmu duwe gegayuhan anggone bakal njabel negara ki aja ming golek kamukten utawa bakal golek kamukten donya ananging ugi kamukten saka donya tekan alam kelanggengan ya alam baka ngono pun to nadyan kathah wejanganipun lan pangandikanipun Kanjeng Eyang nanging semantena Kanjeng Eyang ingkang wayah boten ngajab dumadining paperangan kula boten mentala menawi nyumurupi muncrating marus ingkang mijil saking jajanipun kadang piyambak badhe pinten cacah wilanganing para kawula lan prajurit sak mangki ingkang kasempya ing aradan sedaya sami pejah siya madyaning palagan saumpamya Pandhawa menika ngukup kamenangan Kanjeng Eyang tanwandi muktine Pandhawa badhe ancik-ancik dhateng kuandhane kadang saha kawula kamulyane Pandhawa sak mangke mboten badhe ayem tentrem jalaran tasih kabondo kabebidung dening penandang raos salah gelo saha rumaos gedosan dene tega ngetapaken sakathahing prajurit manggala yuda kinarya bebanten ugi mentala nyirnakaken sesamining gesang Kanjeng Eyang sik to kosek yen sing disirnakake kuwi wong becik wong ahli ibadah wong sing seneng ngaji wong sing apik laku lan niate lah mestine kowe kabeh bakal tak luputake ning sing mbok adepi ing kahanane iki wong sing seneng daksya marang sepadha-padha ngrangsang sahwat watake Candala Maha Julik tega gawe kapitunaning liyan ngobar jagat saisine iki kabeh pakarti lan pambegan kaya mengkini kiye yen ora enggal-enggal biningkas Pandhawa malah uga bakal gedosan mergo Pandhawa kuwi sejatine utusaning adil utusaning bebener sing bakal dadi pertimbangan utawa sing bakal dadi owah-owahaning wali ing watak ingkang Candala mengkono putuku supayane dimen apa donya jagat iki bisa hayu bisa langgeng bisa lestari nggih menika leres Kanjeng Eyang nanging kula kinten Koko Prabu Duryudana sakurawane tasih waget dipun emutaken lan ugi kula tasih gadah panyana sae tuwin munajat anggegadang mugiya Kanjeng Koko Prabu Duryudana sak mangke tasih kersa menggalihaken perkawis menika kanthi weninging nalar lan mentes-netesing wardaya panginten ingkang wayah ing sak mangke para sepuh negari Ngastina ugi tasih kersa anggelar pirembagan madyaning pasewakan supados sedaya enggal manggi ing edi penining kawusanan Kanjeng Eyang ngejung gumbala ruwet meratitisaken perdamaian lan katentreman satemah ketingal padang jeringgrang trawangan jagadipun Ngastina lan sak kukuban
kiwa tengenipun Kanjeng Hyang. Wah. Simbah Maswati lan barep kakangku di ngapura. Aku ora melu saur manuk sambung rembug. Saikine aku tak takon dek kapan Kurawa iso dijak rembugan kanthi becik. Dek kapan aku tak takon barep kakangku. Awit Gatut Kaca lan putra Pandhawa ndak utus ngaturake layang ngasiyana lakon tumurune Aji Narantaka. Nyatane Duryudana ora menehi wangsulan. Kapindhone nalika semana Paman Prabu Drupada ing Pancala uga wis diutus marang Kanjeng Hyang Wirata minangka dadi gandhik Wasisa. Parantene ning Ngastina malah ming diwewirang, ming disin-isin sinengguh wong sing jaluk-jaluk, wong sing ngami-ami marang warisan. Wah, ingkang pungkasan Babu Kunti ya ibuku. Malah tekan dina iki makili anak-anake durung bali. Melang-melang kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Dohnyono Craknyono. Aku kuwatir yen to Babu Kunti ya ibuku, ya ibune awake dhewe kabeh. Wah, dipiloro ana ing negara Ngastina. Yen ngasi kedaden kaya mengkono lelakone, aluwung negara Ngastina tak rubuhake wae. Karuan Pandhawa karo Kurawa ora ndarbening wujuding negara timbang wing gregecekan. Trima urip ning alas ora apa-apa. Nuwun sewu. Sepinten kelapatanipun ingkang pun wayah tadah wadana Kanjeng Hyang. Amit-amit pasang Kalimantabi pinembina ing wiwalating Nalindra. Kanjeng Koko Prabu Puntadewa sampun kininten kawula rubuh-rubuh gedang dhateng Kakang Mas Werkudara tuwin badhe ngundat-undat dhateng pakertining Sata Kurawa. Nanging yektosih piyambak tasih sami emut ambal kaping pinten kemawon para Kurawa ingkang kapandhegan Paman Patih Sengkuni nalika semanten tegel daksya. Nalika semanten tegel daksya marang para Pandhawa boten saged wini langing driji. Para Kurawa ingkang kapandhegan Paman Patih Sengkuni miwah sedaya para aji sepuh ingkang kirang tanggel jawab. Sami ngupaya pejahipun para Pandhawa sampun marambah makaping-kaping. Pandhawa tansah den ancam kasugengane, den ajab den krenah patine. Namung pangujinipun inggih awit saking pitulunganing Gusti Kang Maha Kuwasa. Sedaya niat awon lan pakarti niat candala menika sedaya boten saged kasembadan sumawi kapenggalih kemalih Kanjeng Koko Prabu. Nuwun sewu. Nadyane ingkang pun rayi ugi badhe gadah pematur Kanjeng Hyang inggih. Langkung-langkung dumateng Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kula aturi emut nalika semanten Kang Mas Bratasena den cekoki wisa daru beksi ngantos mboten enget Purwaduksina tumuli kabanda astane pun krincung sukune kabanduli sela ing wekasan kajeguraken dhateng Muara. Lajeng karti sampikaning Kurawa ingkang utus Begawan Durna supados andhawuhi Kang Mas Bratasena miwah Kang Mas Janaka nalika semanten supaya gegladen ulah jemparing dipun adu dumateng kadang piyambak inggih Narpati Kang Ngawangga lan ugi kula aturi emut Kanjeng Koko Prabu nalika semanten Kang Mas Jodipati inggih Kang Mas Werkudara kadhawuhan lumantar karti sampekaning Kurawa ingkang andhawuhi Begawan Durna supados minggah Gunung Tikbrasara inggih Gunung Candramuka. Tasih kirang marem Kang Mas Wijasena kadhawuhan supados manjing wonten ing telenging samudra. Nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Sedaya menika ngajab menapa menawi mboten badhe ngajab sedanipun lan pepesipun para Pandhawa.
Pun eyang uga krungu dhewe nalika semana Pandhawa bakal dilagar urip-uripan. Akal licike Sengkuni ngutus Purucana gawe wewangunan kang endah sarwa nglimpekake kaprayitnane. Para putu-putuku Pandhawa, kowe lak ya isih kelingan, kowe ya uga dadi korban to Punta. Inggih Kanjeng Eyang. Inggih menika leres. Nalika semana ya awit saking welas asihe Gusti Kang Maha Kuwasa satemah kowe kabeh bisa slamet. Mula tak jaluk kowe kuwi kudu gelem mikir lan menggalih. Ora kok aku kuwi bakal nuding-nuduh marang putuku Puntadewa babar pisan wong sing sabar. Persasat sak jagat ki ora ana sing sabare ngungkuli sliramu. Ning aku tak takon marang sliramu. Sabar kuwi ana watese. Ora kok aku ki bakal nyumet kompor, bakal nyumet obor memungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Ning ana crita nalika semana wae. Ana crita nalika semana wae Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi uga ngadani paperangan, wiwit perang Badar, perang Uhud lan sak panunggalane. Mergo kaum kafir, kaum musyrik, wong-wong sing atetekan ati suci, pepayung budi rahayu ora diajeni, malah bakal dikrenah sedane. Lelakon kuwi nek wis bola-bali dilakoni, aja dibolan baleni, nggih. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang nate ngendika jalmaning titah gesang menika owah gingsir. Cakra manggilingan inggih mbok menawi sinten ngertos Kanjeng Eyang. Awit keparenging Jawata Koko Prabu Duryudana emut dhateng jejeripun minangka Nalendra. Mugi wonten palimaraning Gusti ingkang kawasa ngemutaken dal dhateng kalintuning patrap Nalendra Ngastina. Tumuli netepi dhateng kewajiban lan pangendikane ingkang nuwun sewu Kanjeng Koko Prabu. Duryudana menika tiyang ingkang nedeng lali, tiyang ingkang nedeng supe Kanjeng Eyang. Sidem jroning piswanan Wadyagung tanpa sabawa. Kaprabana Sang Nalendra Tama mangu kawunengan lirwu sing duka cipta, lirwu sing duka cipta, Bera Budi Mandana raras, Bera Budi Mandana raras. Sidem jroning Wiswana Negari Wirata kodheng sutaning dalih Sang Nata Prabu Puntadewa awit sedaya pamanggih ingkang kaya ngorak-arik penggalih inggih saking kadang panenggak tuwin kembar Nakula Sedewa ingkang pungkasan ugi Kanjeng Eyang Wirata. Dadak sakala mangke gumarubuk geger sangya para kawula ingkang sami mapan wonten pendhapa pengayoman papan pangyuping Negari Wirata. Samya alok ana kreta ingkang dumawas saking Dirgantara nenggih Kyai Jaladara. Titianipun nata Dwarawati inggih Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dupi sang nata mijil saking pagedhonganing rata. Sedaya para kawula gaya sembah sesedokan sungkem pralambang ngalap berkah barokah ing sandhap pepadaning Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna Tuhu Nalendra ingkang agung. Lumampah galiah-galiah mancat ing datula Negari Wirata akhir cingak kang samya mulet.
Ladalah jagat pangestu ngara ladalah. Saben alendra siji iki rawuh ning ngendi papan wae, ning ngendi lakon, ning ngendi tanggapan. Mesti gawe geger, gawe bingung, gawe gugup sing duwe omah. Paladalah. Yo, Kresna Putu Prabu Ndhuwurawati padha kanthi raharja sak praptamu nggih Kresna. Kawula nuwun inggih awit saking berkah pangestunipun Kanjeng Eyang. Lulus raharja sowan kawula ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsanipun Kanjeng Eyang Prabu Durgandana. Inggih Kanjeng Eyang Prabu Maswapati. Yo Kresna ora lewat pangestu kebatam panono kawula ndadosaken jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi dados berkah dados jimating ingkang pun wayah Ndhuwurawati sumrambah dumateng sedaya para kadang sentana miwah kawula negari Ndhuwurawati Kanjeng Eyang. Iya. Kawula ngaturaken sembah sunggeming pangabekti inggih awit saking rawuhipun Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kula kunjuk inggih Yayi. Dawah sami-sami. Wah. Kresna Kakung. Ya Kresna kakangku. Kresna Kakung ya bener, aku ki lanang. Kresna kakangku. Ya Kresna kakangku, aku ngaturake bahasaku katura. Iya, tiba sepadha ya Di. Koko Prabu. Nadyan ingkang pun wayah Madukara ngaturak inggih nadyan ingkang pun rayi Madukara ngaturaken pasegan panakrami kula kunjuk ngaturaken pambagya panakrama sarawuh panjenengan dika Kanjeng Koko Prabu Dimas Kaipe ya tiba sepadha-padha ralat pangestuku kebat tampanana Koko Prabu nadyan ingkang pun rayi saujajar tuwin bumi rotau ngaturaken sembah bekti kunjuk mugi kaseketaken anggen panjenengan dika lenggah ya Kembar Nakula Sadewa kaya wis slamet tekaku ana ing praja Wirata kene ya ing prajane Kanjeng Eyang Wirata. Ora ayat pangestunipun Kakang duwe kebat tampanana marang si adi sakloro sing tak tresnani. Inggih. Sanget dadosaken jimat paripe dayaning kasantosan. Inggih Koko Prabu dadosaken jimat paripe miwah kasugengan donga pamuja mantra ngarsanipun ingkang pun rayi Kanjeng Koko Prabu. Kembar iya tiba sepadha-padha. Kresna, kula wonten dawuh. Wiwit Putu Prabu nglakoni tapa ana ing Balekambang nganti kelungguhan iki wis jugar
nggoni rata Panendra pun eyang sak temene banget kepengin ngawruhi saka aturira dhewe Putu Prabu aja ngasi ana tembung undhake pawarta sudaning titipan aja ngasi wong tuwa mono galap gangsur nggone nampa babaring carita saiki mara gage sira Putu Prabu tak dawuhi supayane kersa ngendika apa dene karep lan kersane Putu Prabu kok ngasi nglakoni tapa nendra ana ing sajroning bale kambang nalika semono ngestoaken dawuh Kanjeng Hyang anggen ingkang wayah nglampahi inggih menika tapa tirakatan saestune namung kepingin ngawuningani pepakem Baratayuda pepakem Baratayuda inggih Kanjeng Hyang waladalah dadi sing padha dikandhakake yen perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun kuwi cen ana. Ya ngono apa piye? Inggih Kanjeng Hyang. Waladala. Wah. Mergo ngene Kresna. Nalika eyang krungu hikayat mau saektine durung percaya jalaran sing jeneng Kudrat. Tumrap eyang kaya dene wong ambebalang. Yen durung ngerti dawah pernahe pambalang mau kena apa orane. Pun eyang durung percaya uga ora wani disiki kersa nadyan wus wulawali pun eyang mangerteni kasinggihan mekaten Kanjeng Hyang pepakem Baratayuda kala wau jebul tinemune awujud weda utawi seratan ingkang winastan kitab Jitab Sora nalika semanten ingkang wayah kanthi badan alus sowan wonten kayangan sarana amemba-memba wujuding klanceng pethak saengga ingkang wayah saged mirengaken anggen Sang Hyang Jagat Girinata wawan pangendika kaliyan Sang Hyang Kula Narada sami ngrembak pepestining perang kala wau tumenten siniret utawi sinerat dhateng seratan utawi cecarik ingkang asma kitab Jitab Sora kala wau ning nalika semanten ingkang wayah kadenangan dening para Jawata ngantos pinasran minangka botoh wonten salebeting perang ageng ingkang badhe kalampah mangke malah wujuding kitab Jitab Sora dados gaduhanipun ingkang pun wayah ning emane Kanjeng Hyang emane kepiye emanipun para Jawata ngersakaken dipun lironi kanthi sekar cangkok Wijaya Mulya waladalah wah dadi jangkane jagat kuwi pancen bakal kedaden inggih kasinggihan mekaten Kanjeng Hyang kaleres wonten lelampahan ingkang kedah kula aturaken leres sanget ujaring para sepuh sami ngendikaaken bilih perang menika sing menang dadi pindhang sing kalah dadi rempah saking semantene tandha wengise perang niki saestu mila sak saged kula badhe nderekaken lan mundi dawuhipun Yai Samiyaji ingkang kawuri sampun andhawi dumateng ingkang pun wayah minangka gandhik Wasesa utawi Caraka utawi waget Cundaka ning para Pandhawa njabel negari Wirata utawi njabel negari Ngastina supados ampun ngantos kedados wujuding perang gegempuran antaring Pandhawa miwah Kurawa Kanjeng Hyang bener banget kang dadi aturmu Putu Prabu yen ngono sadurungipun eyang nguntapake tindake Putu Prabu minangka dadi dutaning para putu-putuku Pandhawa nggenya Amiradati njabel Ngastina ning ngarep mau ana laken sing durung mbok kandhakake apa Putu Prabu leng-lenging driya mangu-mangu mangunggong ganduhan rimang lirlena tanpa kaneng yen tan tulusa amangku Sangtyatama Om Nalendra muda wuse angrerepa Nalendra muda wuse angrerepa Om palukun lakuning lekas lukita liniting kidung
nyariosaken sekedhik inggih nyariosaken sekedhik lampahan wonten ing lampahan Krishna gugah kanthi badan alus wicara batin Prabu Kresna kaliyan Nalendra Wirata bilih yektose Raden Antareja inggih Rupatala sampun dumugi titi wanci mokswa ugi ingkang raka Prabu Baladewa lampah tapa wonten Grojogan Sewu sami kasirep tulise saking lampahing perang Bratayuda ing mangke sedaya awit saking pambudidayaning nata Dwarawati sajuga nadyan tata lahir mili ponang waspa awit nyumurupi sekedhik suraos sing kitab-kitab sara ing batos mesem sajroning Wardaya Maharaja Durgandana mangungkung ganduh hanarimang jagat yo Bathara walah dalah yo Kresna bakal tak enteni tumeking putuku yo sliramu kondur saka negara Ngastina sak mangko ora bakal tak crita-critake marang sapa-sapa supados boten nyerimpet lan ugi ngridu manah lan lampah kula wonten ing negari Ngastina sak mangke Kanjeng Eyang nadyan jagat padha ngundangake yen sliramu iki titis Wisnu ning sliramu uga tetep kudu usaha kudu ikhtiar kudu miradati lelakon iki ora lewat puja pangestuku tampanana Kresna muga-muga sak laku jantramu mengko kinemulan lan den ayomi marang sangganing para Jawata inggih Kanjeng Eyang menawi mekaten ingkang wayah badhe nyuwun pamit ngedal paselan iya tak balang puja sesanti muga sliramu lebda ing karya Kanjeng Koko Prabu nadyan ingkang pun rayi namung nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu semanten ugi ingkang pun rayi Madukara namung nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu wah Kresna kakangku aku njaluk sliramu iso mupus perkara iki iso dadi lan nyilakake pedhute Ngastina lan uga pedhute wong-wong sak kawula negara Ngamarta sak mengko Koko Prabu sembah sungkem kula kunjuk ngarsanipun Kanjeng Koko Prabu mugi lestantun lampah paduka wonten ing negari Ngastina. Sira bakal njaluk kanca sapa? Mboten Kanjeng Eyang. Apa Mbah Wahmin? Mboten Kanjeng Eyang, cekap kula piyambak kemawon. Apa Bondan? Bagas? Mboten. Mangke ndak malah beborosi wonten ing mergi Kanjeng Eyang. Wah lah dalah yo. Yen mengkono sepisan meneh putuku wong limpat Bagas ora, limpat tegese cerdas. Oh nggih. Putuku wong cerdas, putuku wong jentara Kresna. Muga-muga tak pujek-pujekne sliramu bisa sesanti kamulyanira.
Thank you.